Tapi kan ada sisi foto dulu. Sama ngata panggung. Iya, langsung ke ini aja ke tadi. Kok ada foto? Oh, kirain nyanyi dari sini ke Kuade. Bukan. Kuade dulu. Enggak nyanyi dulu kan tadi katanya kenal nyanyi. Nyanyi dulu. Nah, ini apa ya? Iya. laguning alam kaya wis tinata tataning laku kabeh dadi pralambang dumadining lelakon jagat saya peteng pitung dina udan wor lan lesus
kaya bisa mbedhol gunung Mangliawan. Giris miris para kawula ing negara Pancawati awit kaserang pagebluk Mayangkara. Dahuru terus lumaku ruhara sangsaya ngombro-ombro bingung bilunglungan penggalihe Prabu Sri Rama Wijaya sayekti datan bangkit jumangkah kaya-kaya disrimpet sikile kejeming jaman wengi sing kahanan kaya-kaya jagat Pancawati arsa diwalik. Maju, maju, yo, maju, Prabu Rama iki wis tuwek. Kowe ngerti ora? Kuwi wis ora kaya biyen. Apa sing kok arep-arep saka wong kuna sing ora iso maju? Iki wis ora bakal bisa gawe mulya. Saiki aku karo kowe butuh urip sing cetha. Lakuning negara wis kaya ngene. Pemerintahan kaya ngene. Ora genah kaya ngene iki cetha. Genah iki wis ora ana apa-apane. Cangkemmu minenga. Apa nyata saya tidak tanpa purba dening manungsa ya Triprakara kudu lawan bejo kang sarep tata kaning pati minggat munggo bohong germong lakoni kahanane Pancawati nelong sasang Rama kataman pacekle
kelangan sang Bodro Noyo. Jagat wasesaning Ngabathara jagat Yayi Sugriwa Lesmana apa dene sira Anoman. Waduh Gusti kula Sang Marteng jagat mundi dawuh timbalan paduka. Wonten timbalan ingkang adhawuh Kaka Prabu. Lho nggih wonten pangandika ingkang adhawuh sinuwun kabeh padha midhangetna anane aku mung tansah meneng kejaba bingung rasaku anggonku nyawang kahanan iki nanging uga mesgul jroning nala pangrasaku anggone Prabu Rama nyekel peperintahan negara Pancawati iki wis tak tindake kanthi wicaksana lan kebak ing pengati-ati. Parandene negara Pancawati kahanane malah kaya mangkene. Remuk bubuk dadi rempon. Wis akeh para kawulaku sing ora percaya marang Sentana Praja. Sak rampunge Prabu Dasamuka ya Sang Rahwana Raja gugur duk rumuhun. Tak kira kahanane bakal nemu raharja lan bagya mulya. Nanging malah luput saka kudangan, murcut saka gendongan. Uripe titah ora pernah ngendi-ngendi papan kebak Brahma corah ketambahan larang sandang kang sarta pangan negara Pancawati kejiret paceklik kang sarta pagebluk banjur apa dosane Prabu Rama iki Yayi?
hangudarit yasra riwut urwete rawat wewadi wedi lamun kauningan mring sang hambek ngumalati tan wandi pinarti bloko kacurnan kang hambek juti aduh Koko Prabu jimat pengayoman kula sayektinipun kula kang rayipun Lesmana ingkang kedunungan lepat awit kula jejering kadang anem ingkang paduka percaya kinen jejekaken praja Pancawati parandene kula mboten saged jumangkah hanyirep sedaya pagebluk punika duh Koko Prabu nyatanipun Lesmana mboten saged anyirep pagebluk ingkang sumandang kang sarta sumanding wonten ing praja Pancawati menika duh Koko Prabu sinuwun nyuwun pangapunten sejatosipun paduka punika mboten lepat sinuwun malah rumaos kula para kawula ing Pancawati ingkang nandhang lepat dupeh saiki urip ana jaman kang saya maju lajeng kebat kliwat rumangsa mardika sakmukawisipun akeh wong cilik sing wani marang panguwasa ilang rasa tata krama nek ora seneng mung waton jeplak nyuwun sewu sinuwun miturut gagasanipun Anoman wontenipun para kawula wani kalian pangarsa kala wau inggih awit wonten saperanganipun pangarsa ingkang sampun boten saged kinarya tepa palupi duh sinuwun Anoman mingkemo lambemu kowe aja waton dakwa he Anoman duh Koko Prabu sejatosipun wonten saperangan punggawa praja ingkang menggalih kebutuhanipun piyambak wonten ingkang lincati janji lan sumpahipun wonten ingkang dagangaken jabatanipun lan wonten ingkang ngingar-nginger ngrusak tatanan hukuming nagari dosinuwun inggih awit perkawis kala wau ingkang anjalari rusak ing kawontenan miyang para kawula dosinuwun duh Koko Prabu malah wonten ingkang sampun kecepeng lan mlebet wonten pakunjaran nanging malah saged luar saking pakunjaran labet sami pidak jempol gedhek antuk miwah dipun ayomi kalian kekuatan sak inggilipun rakyat resang kapirangu
Rinanggul ginempit kempit dosa ngeret ananing bawana wis yayi kabeh padha cupeten kabeh kang diaturake kabeh kang dikandhakake Yayi Sugriwa Yayi Lesmana lan Anoman mau mung kanthi dasar pangira-ira kahanan Pancawati kang nedeng ke taman pageblug gedhe kaya mangkene iki sejatine krana ditinggal dening Sang Jiwa Minulya sapa ta wong kang ajiwa minulya mau kejaba amung wong boga sampir ya kuwi Kakang Semar Badranaya wiwit dasa muka gugur duk rumuhun Yayi Sinta ndak boyong temahan aku bisa lestari dadi ratu ana ing negara Pancawati kene ya wiwit iku Kakang Semar wis ninggalake negara Pancawati Yayi Kakang Semar sak anak-anake Nala Gareng Petruk lan Bagong kaya-kaya ngadoh tekan Prabu Rama Wijaya Yayi miturut pangeranipun Kakang negara iki bisa maluya jati kaya duk ing nguni yen to Prabu Rama lan negara Pancawati bisa ketunggon Kyai Semar Badranaya maneh Yayi Duh Koko Prabu menawi tetela mekaten benjang dadak ngentosi menapa dinten menika badhe kula upadi wonten pundi papan dunungipun Kakang Semar Badranaya tetep badhe kula boyong wangsul wonten Praja Pancawati Duh Koko Prabu sinuwun nderek sumela atur sinuwun kula midhanget pawarta bilih sakmenika Kyai Semar mapan wonten padukuhan Karang Kadempel utawi padukuhan Klampis Ireng mila menawi wonten suka lilaning manah kula pun Anoman sagah dados duta utawi utusan kula sagah dados utusan paduka kinen boyong Kyai Semar Badranaya kapurih Kyai Semar wangsul mapan wonten ing Praja Pancawati mriki malih Duh Sinuwun ya yen pancen kaya mangkono Anoman jeneng sira Lesmana Widagda kang sarta Anoman enggal budala nganggo tekad satriya tanah Jawa apa wae kepinginane Kakang Semar turutana watone Kakang Semar bisa bali mring negara Pancawati
Sinokarta mrehtar tamtu tantuning utama titi tata dadi pangubaning wadya tentreming ati tamtu kena dinulado diasilir wulan dadari Yuang suksma mangadi luwih payungana marang panjenengan ingsun. He pulunanku bocah gagah, pulunanku bocah bagus, pulunanku bocah jentara, bocah sigit. He Gatotkaca. Wonten timbalan ingkang adhawuh wa Prabu. Wa Prabu Sri Bathara Kresna amiji dumateng kula pun Gatotkaca. Kowe adoh ndak awe cerak-cerak saya ndak raketake. Krana ana babakan sing tak rembug marang jeneng sira Gatotkaca. Sumangga kula aturi paring dawuh wa Prabu Bathara Kresna Gatotkaca arsa ngangklungaken jangga nilingaken karna nengga rumentah sabdanipun wa Prabu ing Dwarawati. Ngene aku tak takon ya. Tanglet babakan apa? Kowe akhir-akhir iki krungu kabar apa? Kowe akhir-akhir iki krungu kabar sing mencuat apa? Kowe akhir-akhir iki krungu kabar sing trending apa Gatotkaca? Happy asmara pacaran kali Gilga. Lho mosik to. Mosik duk kuwi. Dunia pewayangan iki lho. Dunia pewayangan sing medal nggih niku mawon kok. Orane sing metu niku nggih sing metu kula piyambak. Sian nek bahas kula niku kaya-kaya wis warise dhewe. Modele kaya ngerti ngono. Mosik liya sing dirembug Gatotkaca. Nggih, kados pundi? Ana ing Prajanegara Ngamarta iki wis ana sewulan utawa sak candra suwene kowe ngrasake apa ana negara Ngamarta kene. Negara Ngamarta sak mangke lagi ketaman pagebluk Mayangkara. Larang sandang miwah pangan. Lelara jalar tumular ngrenggut nyawane wong pirang-pirang. Para kawula ing negari Ngamarta esuk lara sore dumugi pralaya, sore sakit esuk dadi mayit. Ngamarta ketaman paceklik. Mboten namung niku. Wong omah-omah niku nggih kathah sing sami pegatan. Nggih? Wong omah-omah niku lho, wong bangun bale wisma, wong bebrayan niku akhir-akhir niki dhateng negari Ngamarta inggih kathah sing sami pegatan. Pegatan nggih, cerai nggih. Ngono kuwi kira-kira perkarane apa Gatotkaca? Lupute sing lanang selingkuh, nggih sing wedok sing selingkuh. Kamangka garwane dhewe pun ditaleni ngangge akad nikah. Ngono nggih. Kamangka nyuwun sewu Prabu. Wong lanang niku kok seneng dolan ning nggon-nggon nakal. Heeh. Wong lanang kok seneng ning dolan nggone wong wedok nakal. Ya karepmu piye? Niku jane wong lanang sing ketemu rugi. Lho, rugi? Nggih. Rugi piye? Rugine piye? Rugine ndadak mbayar. Saben cethuk mbayar, saben cethuk mbayar. Nek bojo nak mboten. Ngono nggih. Upami kula tampi nikahipun Fulan binti Fulan dengan mas kawin upamine 100.000 upamine
Lho niku ambak mas kawine 100.000. Nek pun sah jenengan bayangaken duit 100.000 nek nganggo sak dobole. Ngoten. Sak kayange. Nggih. Benten kalian tenggon-gon nakal. Ben cethuk bayar, ngaku wong ganteng nek ora duwe duit, mengki mesti ken ninggal jam tangan apa HP ngaten. Ngono nggih, kosok balika, tuweka kaya apa? Sak sing gampang paribasane. Tuweka kaya apa? Upamane pun watuk giglik mawon. Wiwi enek apa rayu. Tesih nampi tamu, Mbah. Cek suwe apa ora anu nembe mawon mlebet ya wis karo kowe wi upamane ngaten niku lho niku tuwek nek sugih dhuwit nek ngladeni kaya kitiran kula mong. Ngono kuwi nggih. Tuwek nek sugih dhuwit bae. Iya. Dadi wong lanang kaya ngono kuwi rugi. Wangsul dateng benang merah. Miturut panjenengan kahanan Ngamarta ingkang beneh kalian padatan. Ibarat kodrat niku napa saged diwiradati, ibarat lara niku napa saged dipun tambani Wa Prabu. Ngene. Gatotkaca ngene. Wis sawetara wanci Kiai Semar Badranaya momong pepundhenmu para Pandhawa. Nanging upama wong kerja ngibarate magang ora netep ing Prajanegara Ngamarta. Nanging isih lenggah ana sudunge ya kuwi Karang Kadempel utawa Klampis Ireng. Kamangka kiblat 4-5 pancer wis ngawuningani sapa to Kakang Semar Badranaya kuwi? Kakang Semar mujudake dewa kang asalira titah. Krana Kakang Semar kuwi sejatine panjil maning Bathara Ismaya kang dadi simboling pengayoman miwah katentreman. Maknanipun kados pundi Wa Prabu? Ngene. Tak kira kahanan negara Ngamarta bakal tentrem lamun to Kiai Semar kasembadan kaboyong ana praja Ngamarta. Dadi pamonge para Pandhawa sak utuhe. Lajeng kersanipun Wandwarawati kadosa pundi? Gatotkaca. Jeneng sira Gatotkaca tak wenehi pakaryan. Gatotkaca sing banter playumu mara gage. Kowe lumarapo aning padukuhan Karang Kadempel. Kiai Semar boyongen tumuju mring negara Ngamarta, Gatotkaca. Trawaca dawuh pangandika paduka. Kalilan Gatotkaca nyuwun pamit saha nyuwun tambahing pangestu Wa Prabu. Lelungsen tak bebakali. Duga ginawa ati-ati aja nganti keri budhal dina iki, Gatotkaca.
jelangenira sang nar pati lampah hira alon jelangenira sang nar pati
ginarabak badaya yuwarna nira Om awik nam hastu nama sidam putuku ngger putuku Duryudana wis sawetara suwe lungguhku ana nagara Ngastina kene ananipun eyang ora gage-gage angucap amarga sesek dadaku. Apa to sebabe pun eyang sesek dadane krana anggonku nyawang kahanan Ngastina ing titi palungguhan iki Duryudana. Ngger mbiyen negara Ngastina kene iki kondang negara kang subur lan makmur. Nanging bareng saiki Ngastina dilungguhi karo Sata Kurawa. Negara sing subur makmur iki kok malih sarwa kekurangan. Kamangka ora kurang-kurang anggonipun eyang ngandhani putu-putuku Sata Kurawa supaya tumuju dalan kang utama. Ning nyatane lambe sak tumang mung kari sak merang Duryudana. Para Kurawa nek dituturi mlebu kuping tengen metu kuping kiwa, mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Bablas ora ana sing cementel. Nger tumindak lan pakartining para Kurawa wiwit biyen mula wis babar pisan ora tau nganggo katresnan, ora tau nganggo kawicaksanan, ora gegulang rasa prihatin lan ora anduweni rasa welas kang sarta asih. Kamangka sing jenenge wong angkara murka kuwi embuh cepet embuh ora mesti bakal ngunduh wohing karma pala. Gulub Duryudana nek tak glejah tak teliti kanthi permati nganti tekan jroning ati, tak gontho nganti cetha nganti tekan sajroning nala, tak gagas nganti kandas nganti tekan sajroning tias.
sumber-sumbering perkara paceklik lan kuranging sandang pangan tekane lelara kang jalar tumular ana bumi Ngastinapura iki awit saka pakartine adi-adimu Sata Kurawa Dewi ingkang nerak pacak ngrajang perbatang dikandhani malah mbanggel mula nganti dielekke karo sing gawe urip kanthi anane rerusuh kang sarta Brama corah apa dene paceklik banjir awu walik watu lan uga ruhara kang saya ngombro-ombro mula yen nganti titi mangsa iki kowe sak sedulurmu Kurawa ora padha eling marang lakuning bener sayekti negara Ngastina kene tan wurunga sangsaya remuk bubuk dadi rempon Duryudana. Nggih. Ngaturaken panuwun dumateng Kanjeng Hyang Bisma ingkang sampun paring pitutur miwah pituduh dhateng Duryudana sakadang Sata Kurawa. Iya Putu Prabu iya. Namung kemawon menawi kula sak sederek lajeng dipun salahaken krana kula sak sedulur dipun tuduh dadi sumbering kerusakan Praja Ngastina nyuwun sewu Kanjeng Hyang kula mboten condong Duryudana mboten rumajang menawi Kanjeng Hyang Bisma paring dawuh wis dielikke karo sing gawe urip lewat anane pagebluk gedhe supados Kurawa sami eling kalian lakuning bener nyuwun sewu Kanjeng Hyang sak ngertos kula ingkang nandhang pagebluk lan paceklik punika mboten ngemungaken dhateng Praja Ngastina kemawon nanging kathah negari sanes ingkang ugi ketaman paceklik malah kapara kula nampi wangsit saking dewa lumantar pangimpen utawi pasupenan negari Ngastina saged waluya jati temah nirmala kadidene du inguni negara Ngastina bumi Ngastina badhe manggih bagya mulya menawi Duryudana saged hamboyong pamong tumuwuh Kiai Lurah Semar Badranaya inggih sang jiwa minulya pramila Kanjeng Hyang slendro ingkang raos slendro ingkang batos gandeng wangsit sampun kula tampi ciptaning manah sedyaning kayun Duryudana kepingin sanget saged hamboyong Kiai Semar Badranaya mampan wonten ing negari Ngastina mriki Kanjeng Hyang mendah seneng kula mendah bombonging manah kula menawi Kiai Semar purun tumut kula mila Kanjeng Hyang Duryudana nyadong dawuh cara menapa ingkang kedah kula tempuh srana punapa ingkang kedah Duryudana lakoni supados Kiai Semar purun kaboyong mapan ing negari Ngastina mriki Kanjeng Hyang Permara reh manguswamya ngambrang
Gati karunaning kaswasih ring marga hamalatgung Krisang kanda mastrat maca lengleng lalu manguladi Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya Umyus hamara waya hanto putu yen perkara arep mboyong Semar pun eyang rujuk Begawan Bisma cocok ning pitakone Kyai Semar apa gelem gage ora arikan atimu Duryudana nadyan pun eyang Begawan Bisma sarujuk lan Duryudana kepingin mboyong Kyai Semar mapan ana ing negara Ngastina kene ning Kakang Semar apa gelem jal saiki wiwit diglejah alon-alon Duryudana kawit biyen mula sing dimong Kyai Semar kuwi mesti satriya sing manut karo aturan satriya sing manut karo paugeran satriya sing tansah ing lair hangudi karya ing batin hangesti Gusti satriya sing tansah manut kelawan dharma kamangka dharmane satriya kuwi yen ora kleru ana 5 Duryudana dharmanipun satriya ana 5 menapa kemawon Kanjeng Iyan angka 1 dharmaning satriya utawa kewajibaning satriya mono rumeksa bumi kelairan angka 2 ngayomi pandhita angka 3 tresna asih mring kawula angka 4 setya tuhu netepi janji lan sing pungkasan angka 5 tunduk ing bebener adhedhasar adil kuwi kabeh dharmaning satriya kang sejati monggo Duryudana nek diglejah 1 mbaka 1 bab rumeksa bumi kelairan satriya Ngastina sing jeneng Kurawa kuwi ora tau gelem ngreksa negarane ora tau gelem njaga marang negarane malah kepara nek negarane ketekan mungsuh Kurawa golek sambatan angka 2 dharmaning satriya kuwi kudu ngayomi pandhita sing ndok ayomi kuwi pendhita sing kepriye Duryudana sajeke aku ana negara Ngastina aku durung tau weruh kowe ngayomi pandhita sing bener becik tumindake sing mbok ayomi mesti pandhita sing malihan pandhita sing merenges nek teko mesti yo yahmene iki munggah tinggil Galeah Dewa Kumara Dewaning Rat Gura Dahana Resi Lumana wis jal sapa meneh aku ini teni anggrana pendhita gruyuk munggah tinggil Ngastina sing pengin bantu paduka putu Prabu ki ping pira nganti eyangmu iki judheg timbang rembukan karo pandhita ora genah aku luwung bali nyang Talkanda ping pira lakon ngono iki ping pira etungen wahyu katentreman nganti pirang jilid
Terus niku sampake nganti ping 17. Kawula nyuwun sewu panemban. Sengguni piye? Menawi saking pamanggih kula Semar niku nek dikepenake uripe mesti purun diboyong wonten ing negari Ngastina mriki. Urung mesti Sengguni, urung mesti. Kowe iki ora weruh Semar ki apa lan Semar ki sapa? Semar mono ditembangne sak enggon-enggon kanggo contoh, kanggo patuladan. Gambare Semar kuwi dipasang ning ngendi-ngendi kanggo tulodo ning ngendi-ngendi. Disawang kepenak ambak arpa wujute ora bejaji. Ning gandeng ana sorot pepadang kang tuwuh saka kuncunge Semar Badranaya. Mula sak enggon-enggon kae tetep dadi pamong. Digugu guneme karo wong akeh. Semar iki manggon ning ngendi-ngendi marake ayem, Semar iki manggon ning ngendi-ngendi marake tentrem Sengguni. Kowe sik rungokno luwih dhisik. Semar kae wong gombal, wong nyrantil, wong kekurangan, wong keserakat, wong ora duwe, wong kakian utang. Semar kae yen diboyong ana kutha Goro Ngastina banjur dimulyake, kecah bondo rina wengi lan diseneng-senengke atine.